kanggo sebo kanggo sore ompong padang kabulane ompong cepat kalahane Kang Gareng apa tro mekaring budaya wanyembuh pring kuncaraning bangsa piyayi mbiyen kuwi mau yen to ngripta tetembangan kuwi mau kanthi petung tur ya kuwi mau rumasuk marang sanobarine kang padha mirengke riptaning para luhur ya tru ya ana salah sijine karipta ana ing Dandang Gula. Lamun sira Dandang Gula Kang Gareng. Anggegara kaki hamilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate wah nyata sarta kang rohing kukum kang ibadah lan kang rangi dadi yen to golek guru sing gelem ngibadah ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang pusat mungkur tan mikir paweh ing liyan iku pantes sira guranana kaki sartane kawruhana ayating pangeran kuwi Kang Gareng iya ayating pangeran do ngenteni kaelu tak pecendasmu engko nganggo irama nganggo tintingan ora mung kaelu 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 kleru mengunge dari coba kaelo kae pantes aku adan suara ngunggi yen ora rayitno bahaya Kakang buruk tadi terang raja kata ngomong satu Indonesia ngono suara ora nemplek ning gamelan ayo krungu ngono kuwi bingung kok aku wong ngono puji muga langga